Assalamualaikum kanca-kanca. Kepiye kabare dina iki? Muga-muga kabeh tansah bagas waras ya, tansah bekti marang wong tuwa lan tansah jaga karasikan. Ketemu maneh karo Ustadz Ari ing piwulangan basa Jawa. Nah, dina iki kanca-kanca karo Ustadz sinau babagan tembang dolanan sing temane babagan kerjasama. Sawise sinau tembang dolanan iki dikarepake kanca-kanca bisa negesi ukara ana ing tembang dolanan lan bisa gawe tembung nganggo ukara sing ana ing tembang dolanan. Sing kaping pindhone kanca-kanca bisa nyritakake maneh nganggo basamu dhewe tembang dolanan. Nah, tembang dolanan sing kang Ustadz ajarke dina iki yaiku tembang gugur gunung. Coba saiki kanca-kanca wacane dhisik tembang gugur gunung iki. Coba saiki dirungokake kepiye carane nembangake tembang gugur gunung. 1, 2, 3. Ayo kanca, ngayahi karyaning praja. Kene gugur gunung tandang gawe. Sayuk rukun bebarengan ro kancane. Lila lan legawa kanggo mulyaning negara. 1, 2, 3, 4. Maju papat diulang-ulungake mesti enggal rampungi. Holo bis kontol baris, holo bis kontol baris, holo bis kontol baris, holo bis kontol baris. Nah, gampang toh? Coba saiki latihan bareng-bareng karo Ustadz ya, nembangake tembang gugur gunung. Wis siap? Yo. 1, 2, 3. Ayo kanca, ngayahi karyaning praja. Kene gugur gunung tandang gawe. Sayuk rukun bebarengan ro kancane. Lila lan legawa kanggo mulyaning negara. 1, 2, 3, 4. Maju papat diulang-ulungake mesti enggal rampungi. Holo bis kontol baris, holo bis kontol baris, holo bis kontol baris, holo bis kontol baris. Nah, gampang tak kanca-kanca? Nah, coba saka tembang gugur gunung iki ana ukara sing angel ora. Coba kalau ana dhisik. Ora ana. Coba saiki Ustadz bedheki. Ana sing ngerti maksude kanca? Kanca kuwi teman. Kanca itu teman. Ngayahi. Ngayahi kuwi apa? Ngayahi kuwi gaweni. Gaweni itu melakukan. Banjur karyaning. Karyaning kuwi gawean. Praja kuwi tegese negara. Gugur gunung dhewe sapa sing ngerti apa? Ayo. Gugur gunung tegese gotong royong, kerjasama bareng-bareng. Tandang gawe iku nyambut gawe. Sayuk kuwi apik, damai, tentram. Bebarengan kuwi bareng-bareng. Banjur ana ukara diulang-ulungake. Apa kuwi diulang-ulungake? Diulang-ulungake dilanturke.
bahasa Indonesia estafet. Jadi dilanturke diberikan satu orang ke orang berikutnya. Banjur enggal kuwi cepet. Nah, jadi tembang gugur gunung iki duweni pepiling, duweni maksud ngajak kanca-kanca kabeh bareng-bareng gotong royong kerjasama anggone gaweni gawean ana ing negara. Apa kuwi? Misale gaweni dandani dalan, gaweni jembatan, bangun masjid, bangun pos ronda dan liyane. Nah, gawean minangka dilakoni bareng-bareng, dilakoni kerjasama, gotong royong, bakal cepet rampungi lan ora krasa abot. Nah, minangka mula ning kanca-kanca duweni gawean ning omah, ning sekolahan utawa ing lingkungane, ayo padha sengkuyung bareng-bareng gaweni gawean kuwi supaya cepet rampung lan bisa dirasake dening kabeh warga masyarakat. Nah, saiki kanca-kanca wis mudeng to maksude tembang gugur gunung. Coba saiki kanca-kanca gawe ya tembung nganggo ukara sing ana ing tembang gugur gunung kuwi, sing ana ing BDR-mu. Banjur kanca-kanca gawenen utawa tulisan maneh tembang gugur gunung kuwi nganggo basamu dhewe. Misalnya contone ayo kanca ngayahi karyaning praja. Nah, kuwi diganti ayo kanca gaweni gaweane negara. Tulisan ana ing bukumu ditulis kanthi tulisan sing becik sing rapi ya ben iso diwaca. Nah, cukup semene anggone Ustaz paring piwulangan dina iki. Dilanjutake ing piwulangan sak piturute. Ana kelira-kelirune, ana klentah-klentune, Ustaz njaluk ngapura ya. Cukup semene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.